Pasamuan ingkang kinasih, sumangga sesarengan ing dinten menika kita sami mireng sabda pangandikanipun Gusti saking kalih para raja 18 ayatipun 1 ngantos 8, 28 ngantos 36, wonten ing Jabur 37 ayatipun 1 ngantos 9, lan Wahyu kalih ayatipun 8 ngantos 11. Irah-irahan renungan dinten menika pitados kanthi golong gilig. Nats wonten ing Wahyu kalih ayatipun 11c mekaten, sira disetya tuhu nganti tumeka ing pati. Temah bakal sun ganjar makuthaning kauripan. Pasamuan ingkang kinasih, tresno nyritakake menawa dek wingi dheweke melu upacara Hari Kesaktian Pancasila ning alun-alun. Bu, ingkang damel kula gumun menika kok para pahlawan revolusi purun bela pati kangge nglabuhi Pancasila. Biyunge enggal mangsuli. Amarga Pancasila lan tundane gawe rekoso rakyat kabeh. Mula para pahlawan revolusi lila mbela pati supaya Pancasila lestari lan negara bisa budidaya supaya rakyat bisa urip kepenak. Nalika jumeneng dados nata ing Yehuda, Prabu Hizkia nindakaken ingkang sae wonten pamirsaning Sang Yehuwah. Piyambakipun nyingkiraken tengger-tengger pangorbanan lan ngempuri tugu-tugu brahala. Mboten namung menika, saka brahala dipun kethok lan ula tembaga yasanipun Nabi Musa dipun remuk awit nalika semanten tiyang Israel caos korban kangge ula tembaga menika. Awit saking kastian lan kapitadosanipun, Prabu Ahas tansah binerkahan. Dene pacoban ingkang ageng dipun adepi nalika Prabu Sanherib mengsah perang nedya nelukaken Yerusalem. Nalika semanten Prabu Sanherib utusan tiyang kangge nguwuh-uwuh kanthi sora supados saged pinareng kapireng dening tiyang Yerusalem kanthi angkah sami nilar Prabu Ahas. Sinaosa kaaben ajengaken kalian bebaya lan pepejah, Prabu Ahas lan rakyat sami sumende dhateng Allah. Tundhanipun Gusti Allah paring pitulengan kanthi nyirnakaken prajurit Asyur ingkang kathah cacahipun wonten ing kalih para raja 19 ayatipun 3 gangsal. Saben tiyang kalebet brayat Kristen badhe manggihaken perkawising gesang. Mila kedah sami mbangun kapitadosan ingkang golong gilig dhateng Gusti Allah. Tan ajrih kuwatos nadyan ngadepi bebaya rubeda. Kapitadosan menika kawujudaken kanthi nindakaken pambudidaya ingkang jumbo kalian kersaning Allah. Tentu wonten pitulungan dhateng pasamuan ing Smyrna. Gusti Allah paring prastya lumantar Rasul Yohanes bilih menawi tetep setya lan pitados sanadyan ngadepi pati badhe kaganjar mahkuthaning gesang. Gusti berkahi kita sedaya. Amin.